Nindi Bayu Music. Yo. Ngaturaken wilujeng rawuh kadang besan saking Boyolali. Nggih, dipun sicakaken anggenipun lenggah menika nggih. Nduk Nindi. Nggih Pak MC. Boyolali kondang apane Nduk Nindi? Kondang napa nggih? Napa Pak? Susu. Nggih, kota susu. Pripun Bu? Wujude pancen cilik ae. Isine pancen setitik. Nggih. Lek cilik kuwi setitik. Lek gede? Nek gede. Heeh. Urung mesti oke. Urung mesti tenan. Heeh. Gumun setahun jembleng serendeng gelor saketiga Mbak Nindi. Nggih. Ora ketemu sliramu sawetara kok pangling. Pirang tahun menika Pak MC? 3 tahun. 3 tahun. Mas Bayu iki neng lor ngumpul tau tak semoni Mbak Nindi iki. Aku nek keblekan Mbak Nindi iki paribasan kaya keblekan suwek sekental. Cobi jenengan searching teng YouTube Nindi tahun 2023. Hah? Jan saiki ketok langsing ayu ki obate apa? Matur sembah nuwun lho Pak MC. Jan sukses. Sing baku sehat. Heeh. Amin, alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah. Dangu panggih. Senajan rodok pilek Pak Mahfud pangapunten. Tanahe nggih niki usum Pak MC. Usum pilek batuk panas gregesi. Nggih, nek kadung udan ya kaya ngono Lah dresi. nggih to. Mbok bilih Boyolali sami Pak nggih. Sami nggih Pak Bu. Jawa Sami angin. lah niku lho. Menika kota susu Pak MC. Mriki mau beto susu napa mboten Pak? Beto. Ning Piyambak. Ibu iki Ning- lho, nggih niki beto sirase. ning ngendikane tukang foto ngene kok Mbak. Pripun? Ning susune ora putih kok Mas ngono. Ono. Beda. Susu coklat kuwi lho kaleng kuwi lho tegese. Mereknya napa? Enten mereknya mboten Susu cap apa, bendera aja rasa bapake. Cap nona.
Lah iki malah cap nona iki malah sing seger nika nggih Bu nggih. Tenan. Iki senengane tukang syuting barang iki. Nangih menika sugeng midhangetaken panglipur saking Bayu Musik Ponorogo menika Pak Bu. Asli mijil saking Balong. Iki mesti pemimpinnya jenenge Mas Bayu ya. Leres menika ingkang wonten nangkring wonten dhuwur. Nangkring. Oh, sing endi ngarekan kan ada dua. Sing bagus nyekel gimbot. Nggih. Aja lali pawalingmu. Muga mana kang mas janji-janjiku. Ijo Pro Multimedia. Dona Abadi Foto. Matur sembah nuwun. Tak ketinggalan MP Production dari Tulaan Pacitan. Yuk.